Tuan sembah liring ulun kapur bori sang merbengrat sahana ningkang meringkan nang sing tasi kang sawekung sidung tapi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kafsi saning bisono sono sinamung nang melopis temaswis tantun lambaing gudo jinantur tutur katilo tulo tulat melilap deng barat diu minur sitong upo memperamnis koro karono giyotim yang jaman burwo binardi tameng lalu tomeng ketuka pasaran hingga pito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murwengoto sebebiar dumadining wayang murwo purwakaning kondo linarik urututing boso dungeng unung ngemusu rosu linaraso yokaraos mulat jari rohang rosawani ruhing diri rosor mongsong rumangsani lirjalmo ngilukoco jalan bebas ini nakup caing cari itu lo bejewus gemelar jeruling pak geliran yaitu sejati namrik sani pak geliran dinggit purwo Suryo Condro darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sehari ratri hangi dari bawono purwa tegeng juk dino kinir gemandi teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan kangkar kumangkar koyo sirram bun koyo jawa pating kerembiah dadyo padangi ngutu-kutu walang atoko buron ponom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawang senari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungging jagat witan duk mungup-mungup mungging hangrani wikir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sang iwang arko katun sama belak kanan ngiring abang ismu jenar kapra bawah senari sang iwang basonto tanam tubuh katun ijo uroyo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo bujuin gunung kena melalui gendanu kasur yang meraban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomego tanpa tawis dangu sholain kaulo dasi dinir warsangu kaya buku ngarap tegal sawai anglo seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan samarawangi sang iwang arga saya dangu saya inggil katon sunari jagat gus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang sami rebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing kemadani kekuwunging praja ing amarta ya ing indra prasta ya ing batana kawarsa ya ing cintaka pura marmo ngubung ke satu setelan tukali sebutan jam ketiga
Krononegoro Ngamarta dumadi saking kulo-kulo bebanjaran. Singasapan toyo benawi tinampi ombak samudra bilang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cakrawala, wane-wane cakri ing wisik. Samene kineping jurang corong, kinepung guwa serung. Kinarya susuwing peksi lawet yang sarang burung. Wonologi pasisir antar sasono jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwa hanger buyung, royo-royo karang kitri. Ruwi-ruwiraning klopo, pratandha bimbing subur, pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan ngangerang sang langit. Linggak-linggok lampahing tuh yang mijil saking sendang-sendang. Mening tirtani liri piro-poro pranui tinampi waduk nundung-bendung. Kinaryo hangreni sawah, yang patek galaning noro kismo. Wekel bangula yang tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo. Sadaya tinanduran tantu kang merakapi tanjo badari silah glaring pasabinan. Yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi. Pategalane lenggo kula wijeng ngar buyung gegodongane hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pola kependem, pola kesimpar, pola gumantung. Sadaya tanggu jiwa sinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitih yen sangsa ngrembaka lamun siang glaring pangonan. Lamun manci serap sunya samya mulih marang kandange dewi-dewi. Datan ana carane ngandhang nganggo kancing palang, labet tepi saking tindak durjana cuti. Samya sayek saka kaptiang karya guring nusa, bangsa, tumenegari Ngamarta. Wanaga ngimbanging gunung hanggung niksa mrek lestari rum tumurun trah tumerah. Sadaya dadi reguru ganing lingkungan, langkung-langkung lampu to tinaliti. Jalma sampet-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jati ning jejiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging dirasake negari Ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto, Toto Turaharjo. Dasar negara gedhe bare padhang jagate dhuwur kukusé turta adoh marang kuncarané. Turta kasusreng manca praja. Lah, sinten to wau? Ing ngasta pusaran ngadil praja ing Ngamarta menang rocap dosa namaning Sang Nata. Dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Prabu Puntadewa. Ya Prabu Yudhistira. Ya Guna Talikrama. Ya Sangajo Tosatru, ya Sanata Sodha Dwija Kangka. Nyodoran lunaning duguna ngagunatan mendak gunaning jalma, luhur datan ngkulungkuli andatan kasor ing sesami. Yen to ginggung wing jajan luhur ing keprabon, satelu mangke tenan pedhote pinunggal kang kawicarita. Risajaya Sanata paring mestinggil blatrata lenggah dampar, kang pinalipit ing kencana pinatik sesotya Nawaratna. Lelewe babut permadani sinebaran sari-sari kongas ginondo widuli sajebat kasturi dinalem sanggaring Balabyada manggung ketanggung Joko Paloro ingin samyang ngampil upacaraning keprabun banyak dalang sawunggaling kacuwas dipanggo kang samya rukma kinebutan lari manyura kanan kiring kongas gandaning Sanata pindho prayangan blabar dumugi pangurahan tembening kang pringa sira sipat kamanungsane Panjenengan Sang Hyang Bathara Darmangi Jawantah binayang bayang sangganing Apsara Hapsari. Kawis dingalandhir sangganing para nayaka punggawa menyang kawula ingkang samya gantung pasisiran. Megambir mlebar yayah samudra datan po tepi. Miwah datan kantun sangganing para anung-anung tumuling praja ing Ngamarta. Miwah sangganing para kadang ingin sampun kepareng ngagelah bergagah yayah prayit neng kewuh mriku to warnane kadang nata satru ing Jodipati ya ing nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Sang Bimasena ya Sang Wijasena ya Sang Bratasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaga ya Sang Gandha Astratmaja satru gagah pitaksa kudhek wok simbar jaja Turta kasinungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendhat jinromenter tinumbak bengkung sinutuk utung
bila tatalmu kelamun dados bebeteng ing Kroja ing Amarta jemeneng ing Sang Werkudara jinajaran lenggahing panengah Pandhawa satru ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwi Batsu ya Sang Mahabahu ya Sang Kaliti ya Dudakesa ya Bambang Margana ya Raden Suparto ya Kumbang Ali-ali Satrio Bagus tanpa cacat gua ya Tejo pengawak Tirto pamulu jenar kaya kencono sinangling Turto kondang dadi sutyaning rat lalanging jagat lancuring bawono Milo hanggung cinangket dening lenggang Sang Guminoto ing Amarta Prabu Darma Kusuma Datan ngantun pamungkas ing pasuban menika ta warnaning pragiling Pandhawa satriyung sawujajar tuwin bumi rotawu Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satriya kembar kemanikan kembar busana kembar wicara Raja pangandikane Angudanasih pengawak menjangan ketawang Hanggung mastuti dhateng sabdaning Sang Guminoto ing Amarta Prabu Darma Kusuma mila datan mokal lamun tansah cinangket dening Sang Guminoto ing Amarta ing jawiander mlebar sangganing para nayaka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datang posolo labet kadang morosibo ing alun-alun hamdudak gendera rontek umbul-umbul kiketer hangen danu yayai mondo ing mongso labu bayi ngemegara pintu jamur barat ing mongso rendeng tumbai ngerangap lojati ngarangi mongso ketigo kawis tinggal obrol busanan ing murwadio bolo ingin ngabrit kembal sami abrit yang jilun dulu katio giri mawoko giliran ing gunung Pawoko geni kaya harga ing kendawa kawal agar ingin seto kembal samya petak yang jilun dulu katio kuntul sobo ing ler-leran ingin ijo kembal bodo ijo lamun jilun dulu katio tetanduran kang tasih kumadung miwa ingin cemel kembal samya langking yang jilun dulu katio gagak mungguing pasitran parandiring mangke katingal tidem jinem madyan ing pasiwakan negari ngawarto madyan gegodongan tan mengubah samirono datan mampah kapar somong suaraning mandi gendi gembelak keromasan tas kepara nambur kati soang-soang bating jarang gelong bating jarang gil imbal ganjil reman jologo payan bong singgung menyung baca suci norasaru malasari seneng jroning pasiwakan agung kawimbuan suwara gongso tinabu sangganing porabdi dalem ngamarto akaryo asri seneng madyaning pasewakan dhata sakling mangke kawis tinggal rawi pun noto agung noto ing Durawati miwa noto ing Mandura dadya guragapan ing galih noto ing Amarta sigra merwani pangandikan gumangguru wijining pangandika sanoto ing dening kababaring lisan Thank you.
sretenon ning pase waka Thank you.
sajating praja kawuryan mursunya luri lurah mangrehe ngukara karana tanpa palupi atilar silastu Sujono Sarjono Kayulun Koloti Do Tidem Tandaning Do mati sak isinipun nun mangke koko prabu dering sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu Indrawati rahi para ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu jimat sesembahan kula koko prabu pengayoman kula ing Dwaraka koko prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat nun inggih yai sakalangkung bombong rauh sing manahipun ingkang Raka Indrawati sareng kula tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu kadangipun kakang Yayi Prabu Darma Kusuma sampun lo tampi akarya bombong rauh sing manah asung masganipun Paduka Yayi Prabu namung kepareng ingkang Raka ngaturaken budi astawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi kadang kula ing amarta kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan mugi mawahono kabagyaning gesang kula koko prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah koko prabu Indrawaka inggih yayi kula kinten mboten kirang prayogi pisowanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika wonten mrejeng amarta Yayi Prabu Darma Kusuma koko prabu mandura sarawu paduka kanjeng koko prabu Baladewa katuran karaharjan rawu paduka kanjeng koko prabu ing mandura koko prabu sesembahan kula ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat patik Indra jala dewaku iya yayi tansah pinangkaning kawidadan ring sami kula sowanipun ing Raka ing mandura manggya widodo sowan kula durga mendhak kula sirna namung kepareng ing Raka ngaturaken salam taklimipun ing Raka ing Mandura kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing amarta Yayi Prabu Darma Kusuma koko prabu kula cancang pujaing weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing madyaning datulya negari ngamarta koko prabu Yayi Prabu inggih sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika yayi Yayi Prabu Ngamarta
Wah. Kresna kakangku. Aku maturake basaku katuro. Kresna kakangku. Kadanging pun kakang Dimas werku doro iya. Siap diaturke bakti kalawan pun kakang wis ndak tampa. Ora liwat pangestune pun kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadake jimat. Ora liwat prayoga nunggon mulenggah. Werku doro iya. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing Brajeng Amarta Dimas. Dimas Haryo werku doro. Awa dene bule kakangku aku ngaturake basaku katuro. Bule kakangku. Werku doro ndak tampa siap diatur bakti kalawan pun kakang. Ora liwat pangestune pun kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayoga nunggon mulenggah ana ing datule Brajeng Amarta. Yo, Werku Dara. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun kakang ana ing Brajeng Amarta dina samengko iki, Yai. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Koko Prabu Indrawati sumawono Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa Dimas kadhangipun kakang Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana yo Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Arjuna lumun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan mugi kasekake cakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu yo Janaka kaya wis ora kurang kepenak Arjuna kaya wis prayoga wertanipun kakang ning Raja Ngamarta Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun kakang pangestunipun kakang Tampanana Nekula Sedewa. Yo kembar. Ndak tampa sira atur bekti kelawan pun kakang. Ora liwat pangestunipun kakang Mandura Tampanana kembar Nekula Sedewa. Kula pun ninggo jimat paripe dan tresna kasantosan. Iye kula pun ninggo jimat paripe. Amawakono kabagyaning gesang kula kasekake cakno anggenipun lenggah Koko Prabu. Yo kembar kaya wis ora kurang kepenak. Praptaningipun kakang ana ing Praja Ngamarta. Yo kembar kaya wis prayoga. Yayi kadhangku kula sewu. Nuwun sewu Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecula ingkang saderengipun. Menawi alit utusan gandhik sak kembaran agengipun utusan Ayoko bilih erik lenggan menika paduka badhe kemarang tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ingkang raine diangrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Indrawati jagat pasesaning Bathara Wayah Tur jagat Yayi kula wonten timbalan ing adawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh bombong manahipun ing Raka Indrawati namung semanten Yayi kula suwun tata upacara ning ngaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indraraka sabab sampun marambah makaping-aping kula sowan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Raka Indrawati menika tan prabeda kula wangsul dhateng negari Indrawati malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken bincang menawi para Pandhawa wonten wekdal ing kemilunggan nedya tetinjo dhateng Brajeng Daraka kaicana jiga lawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Indrawati karengku kados dene Ngamarta Yayi matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya kepareng kula cemadung dawuh menggah menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta kula nedya midhangetaken ingkang tetela ngangrungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Indrawati Yayi kula nuwun malih-malih menapa sawanipun ingkang Raka Indrawati ing sepisan menika tuwi dhateng karajaning kadang-kadang kula para Pandhawa jersawetawis kula mboten pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nenging raos sing enten bangkit pinambeng malah mangsa kala sakmangke wonten tetamba kadang-kadang kula para Pandhawa ngawontenaken pasewakan wonten madyaning Datulaya syukur mangayubake sekti jumuru
dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawidadan niring sambi kala. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Wonten ingkang salajengipun Nyai. Malem-malem menapa sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke. Estining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka Indrawati Yai Prabu Darma Kusuma. Hendra himbang puspitorum kasiring samirana mri Om sekang gadung Kandanya ing maweraras renaning dia Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing mekaten Yayi nyuwun sewu malem-malem menapa menapa ing ngaturaken menika jumbo kan menapa sedyanipun ing Raka Indrawati ingkang mestinipun Pandhawa menika tansah sumindhi dhateng pangwaos paduka bebasanipun Pandhawa menika ngendika sklimah tindak semecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Koko Prabu namung teko dinten sak mangke wonten miyos sing pangandika Jeng Koko Prabu aring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabaran ingkang sejati Yayi nuwun sewu wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tanglengganing dinten sak mangke menika negari Indrawati kados ketaman welak ing Jawata negari Indrawati kados ketaman Pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun mboten kirang-kirang nggih kula ngupaya brahmana. Kuwiku pandhita winasih sewa sugata menyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindakaken gagar wigar tanantuk karya. Mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sare naritis semek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semanten nampi sasmitaning Jawata. Bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati Yayi. Nuwun sewu Yayi. Mboten nampa kula mantun amunggel dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arep barba pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sanget mboten nginten. Wanci enjing Yai Prabu sampun mrapta wonten negari Mandura sarang tawang-tawang waspa sarang kula dangu menapa to sababipun Yai Kresna dene sowan dhateng negari Mandura tumuli Kresna waloka dhateng Raka ing Mandura kawontenan negari Indrawati lan badhe nganti ing Raka sowan dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ing kunjuk paduka Yai Samyaji sanget mboten nginten bilih negari Indrawati ketaman Pagebluk ing madal saliring usada langkung-langkung mboten nama kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Nyai Kresna menika babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping
Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ing saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet, Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila sampun boten maneh menawi antawisipun Ngamarta lan Durawati menika kali-kali yang ngatunggal, tiganipun ngemor menika Mandura. Mila suruh sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura. Dinten sak mangke kepareng paduka Yai Prabu suka sak biantu dateng bot repotipun kadang kula ing Durawati Yai. Koko Prabu sedaya pangandikanipun Koko Prabu ing Durawati sampun kula tampi. Namung gandeng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak nanging lebet werku Dara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa. Mila menawi wonten kepareng inggalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yai Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Indrawati. Nadyan Werkudara mbok dawi munggah gunung jegur segoro. Ora bakal wegah. Watu dados sarana waluyaning praja Indrawati. Werkudara samapta ing gati sawiga ing diri Koko Prabu. Nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan. Waton dados sarana waluyanipun negaring Durawati kula mboten badhe selak. Koko Prabu, nagan kula kadhawan mlampah ing tebih. Kula sagah waton dados sarana waluyanipun praja ing Durawati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun praja ing Durawati. Koko Prabu. Koko Prabu, paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Waduh Yai. Handadosaken suka marwata soto manahipun ing Raka Indrawati. Ing ngemekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedhata tindakaken dening para Pandhawa, Puntadewa mboten badhe selak. Yai, nuwun sewu. Mantra sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih. Negari Indrawati saged waluya nirmala temajati menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Wondene sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi, negari Indrawati saged padhang tumuli oncat saking kepeteng menawi negari Indrawati kedah tinumbalan pusaka Ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Langlengeng driya mangu mangu mangungkung. Mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin. Yen tantulusa amangku sang Jahutama. Pong nalindra mudha wuse angrerpa. Nalindra mudha wuse angrerpa. Lamaning kalangkawan aglar pandan moncar tinonlir kekunang surem lalapa surem sorotetan kadang kasoran pacaring dening masrahan negari Ngamarta. Sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma midhangaken sabdanipun ing Raka Indrawati dadi legep jroning galih. Nalika semanten kasaru geger madyaning pasewakan. Katren jasawanipun utusanipun Lurah Semar Badranaya. Nenggih Lurah Petruk Kantung Bolong ingkang nganti ngrayi Lurah Bagong. Minggah Datuloyo nerpepek nerpepek pindho soto matarangan kaya kagiat kang samya mular.
Gen kulang nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Ngamarta Sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datulaya Kaka Prabu jagat waisaning Ubatara Wayatara jagat Yayi. Nadyan semantena Petruk menika tasih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadah wigatos tumuntun katimbalana menapa wigatosipun Petruk Kaka Prabu kasinggihan kemarang lenggah ingkang langkung mrayogi kawono nistaken dawuh Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha rarja sak praptanira Petruk kantong bolong nunamit pasang kaliman tabe tinebine ngladeni dumawaing tawang tuwang linepatno ing tulah manusinipun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung panakawan kula menika namung tiyang wingking sakumpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara menawi wonten duna dengkap kinanging tata krami kula nyuwun pangapunten Petruk kantung bolong ora dadi apa kepareng aturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Amarta Yoyo Petruk gak tompo pengestuku tanpa nono kula pun dinggo jimat paripin daya nuning kasantosan Panakawan Bagong padha rarja sak praptanira Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun Yoyo Bagong lumrahi wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah Sira ming matur tok tanpa ngobahake asta. Ngopo Bagong? Ngopo Egong ngomong? Kolemu mlaku miring-miring. Isine aku terus. Isin ngopo? Mau jujur karo aku. Ora ngematke apa ora? Jamku anyar. Iya. Ming jame anyar kok. Le mlaku miring-miring. Aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke. Wah, ming jaman cari kok le mlaku miring-miring. Abot. Lapis emas e. Waduh. Wong sak Bagong kok tuku jam lapis emas, entak gorong dina wis biru saiki. Lah tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman. Jam piro saiki? Tengah loro. Nah. Aku wis lagi jam 10 kok tengah loro. Ngono aku tak blandangke to. Oh. Ngono wis ngerti gone atret. Jam kok atret to. Ono kawan Bagong keladuk gecul kumarucul. Jame anyar. Nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isa mipik-mipik Bagong. Ora ketang mung jam. Pengestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak panjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten Bung Sinuwun. Bukti kula konjo nggih Sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ponokan Petruk padha rarja sak pratamu. Pangestunipun Sinuwun Ndorowati mlujeng bukti kula kunjuk nggih Den. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk nun nggih sanget anggen kalau ndadosaken jimat. Ponakan Bagong padha rarja. Ngentenipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Bagong tak tampa mengestuku tampanana. Nun nggih, sanget anggen kalu ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong golong padha rarja saprap tamu.
sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Pangestu kamanono. Nun inggih sangat anggen kawin dadosaken jimat. Ponokan Bagong Padarjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong. Nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Perkara wis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe nang rumangsani kleru mestine kowe tak benake gelem jare kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki ponokawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakamu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datul ya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok. Ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kula wargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Yo. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune. Kowe ngadep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku yo memperlambangkan persahabatan. Kula niku kali sinuwun Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalindra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampeyan sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niku wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngeleleng ngono. Ora iki lho, truk ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman kowe ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina barbelan lho iki. Iya. Barbelan apa? Jam. Isih jam. Boyo wis togong mesake kancane ora ngene-ngene terus saben mengi potok sesisih. Ya wis nek ora kerep tak kandhani sak karemu, sak tingkah lakamu sak karemu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula, kula ora arep nyaruwe sampean. Ngonten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mang boktake. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggale. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggale tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane dheke dijak salaman kawulane ora nesu disembah ya ora nesu kuwi ratu sik merakyat ora kudu ratu kok disembah kuwi ora kudu dheweke sadar nek dheke dadi ratu ki mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong aku matur nuwun sami-sami sami. Mboten dados menapa sinuwun? Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku iki jane mingkel min benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, piyayi wasis. Najan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong jubluk ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, ya ora patek. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Itu Nun. Selamat kamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Selamat kamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro wonten dawuh sinuwun. Padarjo sak praptamu wilujeng nering sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petro Bagong Padarjo. Nggih Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kedempel nyambangi para panakawan. Iya. Pun wonten tigang sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kedempel. Wah, wis panakawan do golek papan pendelikan. Mergani ngopo? Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kedempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petro Bagong niku mung debt collector. Iya sesuk aku tak tekan Karang Kedempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Heeh. Petruk Raharjo sak pratamu, kono kawan Raharjo sak pratamu. Wilujeng Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjuk. Pono kawan.
wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe, apa saka diutus bapakmu Semar? Sampun kepareng matur? Iya wis ndak keparengake. Matur sembah nuwun. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul bilung teling kron klopo. Apuran ta ambok bilung telepat kula nggih kula munjuk atur sopaduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingkang sepisan sowan kula menika aturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipunutus. Dipunutus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene ponokawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Mergo pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ajeng griya tenguk-tenguk longok-longok dicaosi daharan ora didhar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul sarung teng ajeng griya. Nah, kanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong, tumuli kula ngejak Gareng kali Bagong sowan ngersani bapak nanjeke kanane bapak. Tumuli bapak kula tante, ngono apa to Pak jane? Kok sampean lega-lega kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringo dawuh. Pergo anak-anak saiki mentas kabeh. Garing wis omah-omah, kowe wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin apa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem kersa nyumet rokok terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban. Ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Mongko sing tak mong kuwi para satriya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi tak niati. Nalika semana aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng, mula Ngamarta iki kondang kawenang-wenang. Ning sawangen to. Saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta iki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso ngomong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranataning hukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengen bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana? Wis iso diwestani, pura niku papan kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Kose, kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura kencana iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka
Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Nanging aku mbangun pura Kencana kuwi, pura kuwi papan Kencana kuwi Mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem tentrem rukun manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang pangreng Sinun Prabu Darma Kusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura Kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petro? Kowe tak kongkon suwane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergo apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembahaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Mergo kawula ora butuh dibyuki brana picis, kawula ora butuh dibyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut mbangun praja, mbangun negara Ngamarta saengga gegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowanane ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe muyung dhateng jengandika sak kadang-kadian keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mas Tuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembahnuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Petro, Nun. Gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik, Nun nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe mergo Pandhawa kuwi 5 ora ming punta dewa pribadi. Wah nggih monggo menika langkung prayogi. Mereka ingin dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindara Werkudara Janaka Ndara Nuklas Dewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midanget ature Petro. Wis, penemune Si Adi piye? Petro, Nun, yen bapakmu bakal bangun pura Kencana kuwi kegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu yen butuhake probya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan kegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun, Ndara. Ndara Janaka pripun? Petro kan rombolong ora ming Jodipati. Yen perlu akal jab bakal sak biantu kelawan bapakmu yo lair yo batin Petro. Nah, jan matur sembahnuwun. Ndara Nekula Sedewa pripun? Petro kantong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petro. Estu menika? Iya Petro. Alhamdulillah matur sembahnuwun. Ndara Nekul anu Sedewa, iya Petro, aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayone bapakmu mau luhur Petro. Matur sembahnuwun tanpa pepindhan nggih, jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kalian para pemundhen kula Pandhawa. Petro dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal, kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya Petro. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuh ing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petro. Nadyan kuwi wong liyan kebrayan, nang yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi.
kuwi pranata negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk, Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budhal ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Waduh, Gong, eh? Mulih, Le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok ose iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Ardiyasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka Jamus lima sada arga ngopo? Ndarawati ke Taman Pegebluk Bagong, bisane waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Oh. Piye? Ah dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik dhisike sapa sing keri dikereke. Mula wis ayo mulih. Rasa dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik tru. Kuwi arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nang aku ki nek omong ya mek ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Oh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu iki nang kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ndak usah kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletik pikire. Iya, Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klinto anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau, Gong. Heeh. Meneng aku madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Dicekecake. Heeh. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Iya, pancen mengkono Bagong. Terus bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus nyang jimat lima sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara tok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng Pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun hukumane sing gawe urip dhateng papan sing ora gelem dielingke, tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring Pegebluk dhateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya, Bagong. Niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu, sak ngertos kula lho, ora negarane. Ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina, sing dadi Ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ke Taman Pegebluk. Mongko kudune Pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina, mergo Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe?
kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Iya. Nggih. Iya, Bagong. Lah saniki pertanyaannya. Pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku koyo ning balik RK ae, Tru. Balik RK wis ra ono, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Heeh. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegeblok. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngaten. Perkara mengke ketaman pegeblok saestu menapa mboten? Mboten masalah. Sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegeton mburi niku pun mboten nonton ana medene lho napa ta ora jenenge. Ora ana asile, udu asil. Mboten nonton prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten nonton opo, Bagong? Sinta. Anu napa ginanipun? Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus sakniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa gangsal cacahipun. Neng niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Heeh. Lah bahasane wis dodong. Ketuyung-tuyung. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun mriksa. Nek saniki terus ming dinggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dhewe rampung. Iya sak karepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggale. Saniki perlu dipenggale. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa. Niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa ming arep gawe cintrakaning Pandhawa sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wae ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lahir tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangindrajala ingkang badhe andhasta pustaka Jamus Klimasada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Klimasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sebab nek mboten ngoten, kula mboten truk dojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak tok iki aku omong wae. Nganti kentek anakal aku. Heeh. Ngonten niku malah kira-kira pas. Ngoten niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diastosi nuwun Darawati, siji jebule dudu sinuwun Darawati ning pandalmaning mungsa wis kebacut diasto panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Thank you.
jajalanan iblis lanat sekertaning bawono. Wah, derajate ming batur kok delangap-delangap nerweteh kaya bedhe semono nopo pategalan derwi grojogan sapi. Eh, Bagong. Pono kawan Bagong. Biar wae ora. Senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngene iki. Tru. Ini tru gentenan gon. Moh. Kau mau pindah ngarep kok saiki arep njaluk. Iki iki ono masalah e. Eh masalah rampunge kowe iki nek omong celkap-celkop. Nek omong orang gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeblak cangkeme. Saiki rasakno kuwi piye Sinuhun Mandura nesu kuwi. Aku ora ngece Sinuhun Mandura. Aku meng ngarani Sinuhun Darawati. Neng kowe ngerti yo Sinuhun Darawati iki adine Sinuhun Mandura. Sinuhun Mandura iki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adiku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kuwi. Ais karemu. Wis kono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ais ora kurang jam. Yo jame anyar kok delek-delok nek jam delok-delok nek jam. Kowe mau geneman piye? Hmm? Kowe mau geneman piye mulo gak saiki kowe tak takoni Wangsulana, kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali sinuwun kowe ngina karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani yo Yai Prabu Ndarawati ku panjalmane mungsuh kang bakal ngrembug pustaka Jamus Lima Sada. Yo ora. Kowe ngarani Yai Kresna ku panjalmane mungsuh sing bakal gawe cintakane para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domong iya kok dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggep apa? Kowe wani nyerweteh gunemamu ngina warung Yai Prabu Ndarawati anggep apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati niki ratu. Ing ngatasé kowe batur kok wani ngina karo ratu? Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuhun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak ece meneng wae kok wong liya geger iki napa? Hah? Sing tak ece meneng wae kok wong liya kok geger iki napa? Lho, aku kakangne. Tru, kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Mah, ora melu masalah yo. Aku kewedan iki, Tru. Syukur salah aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati, lho. Mati tenan tok detikane engko bali muteri ngiwa. Ngiwa yo ben ora. Tegese kowe wani karo Jaya Prabu Ndarawati. Tegese kowe wani karo ya Prabu Ndarawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Ladewa. Hmm? Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali neng Karang Kadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petruk kowe bali kena neng kudu bareng karo Pandhawa lima cacahe. Mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Tegese kowe wangkal. Mboten wangkal. Neng mengkele bali. Tegese kowe wangkal. Asa terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon ning sing penting kula mboten ajeng wani karo sampeyan. Neng kowe wis kuwani karo aku sarana kowe ngunek-unek karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngumanuman karo Yai Prabu Ndarawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal. Awal yen kowe njabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora bekti karo bendoro. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dua pure. Lawan, jangan takut. Iya, tenang bae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jam tekel tenan lho, Kang. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Merga apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan 1000. Pamerke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kudu mutiara kuwi ming imitasi Petruk. Nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing diendhikake Sinuhun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye?
Ndorowati kok taman pegeblok niku nek cara kula mokal kalakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Lima Sada kok arep ditadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku api-apike mung dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Mula napa sing dikandhake bago niku kabeh kula itung-itung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Lima Sada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wah, adalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngethek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho niki adik kula ingkang rayu durak unek kali Bagong kowe panjenengan ora trima apa meneh adik kula ajeng mangpateni sampean wis ngendika nek kowe ora gugu karo Baladewa aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa, niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong kula lara ati kula, kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya Gong. Rumangsane anggape apa nyawa nggo dolanan. HP we mati do bingung golek charger. Apa? Charger. Charger, charger ora. Oh jenenge Tru? Embo ora ngerti aku. Engko kandhani ya Tru. Heeh, engko nek bar perang. Ngono niku. Mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong mlarat. Semar ki mung kere karo Bangun Pura Kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitoe, kon nyawang karo cengle. Wong mlarat karo Bangun Pura Kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo la iki. Gong, eh? Siap. Oke. Okay. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Loh. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo bendina wing parani bang plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros ae terus. Lah kowe apa-apa tok predike kok. Ayo mulane yo rekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke petruk niku wong mlarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke petruk niku wong sekeng, wong sing mung derajate batur monggo. Niki nek sampeyan nyandak bapak niki selain perkarane. Beda perkarane. Nuwun sewu, kula ora ngajeni karo sampeyan mergo sampeyan ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk nimbing kawula cilik sampeyan kudu tata krama karo kula mergone sampeyan kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dinggo. Ning sampeyan wis ora nggunakake tata krama, sampeyan ngunakake bapak wong kere, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani aku Baladewa sing nawedeni apamu. Apa dumasamu aku di karo kowe? Basa terus cewek ngopo ngono. Nuwun sewu, kudune sampeyan tak basani. Ini mergo saka tekon sampeyan watak sampeyan sing ora wangun dibasani, nuwun pangapunten kula basa karo sampeyan. Ku ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampeyan senengane ngendak karo wong cilik, nek sampeyan senengane ngidak-idak karo wong cilik, sampeyan mau ngasakne dadi derajat pangkatne duwe derajat pangkat nganggo mekutho dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampeyan kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampeyan sesuk ora nggo ngadep ngersaning sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampeyan. Lah sampeyan aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampeyan. Kok sampeyan ngunekke bapak kere, bapak gedibal 17, bapak wong elek nyelok mripat. Nika ketoke nika mung derajating panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Wis manto. Ngawur to. Sapa-sapa anu sapa? Is Medianto. Bu. Kok nganggo es kok? Heeh. Aku ya sok nyelok si es ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa sok lare kok. Es mana? Udu. Iki cepet to dipikir ndak engko oleh padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Esmaya. Niko Sang Hyang Bathara Esmaya niku kakangne Bathara Guru. Niko nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampeyan, derajate luwih saka sampeyan. Kok sampeyan sing ngunekke Semar wong kere, wong gedibal 17, wong elek nyelok pripat saka ndi? Saniki lo tak takon karo sampeyan. Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku bloko, Kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak.
kok semangkean kok. Huh? Terus terus. Semulai pucek wong itu. Terus wong suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho terus. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksud e iki alon-alonan wae. Yo. Kok tak takon. Saniki mang genahke, pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa, kula agal ya wani, alus ya wani, padhang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe sayembara. Tak gawe sayembara. Sapa sing cilik gedene sang kula kadetane mbrote menang boyong pustaka jamus nang jimat ilmu soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadetane Baladewa mboyong pustaka jamus nang jimat ilmu soto. Piye, Gong? Saguwe. Ora sah suwate. Sayembara perang ya. Saguwe. Wis ta, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan ngunake pripun? Tak gawe sayembara perang. Sopo sing cilik gedene iso kuwi kang didane ing Baladewa wenang kaya pustaka jamus lima soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus kelima soto. Manglangkai batange Petro. Loe we we we. Iya gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati, mati ndasmu kuwi ora. Cepet mati. Dudu nang ngri papane wong neter kadhe medan Jawi kula dereke ndoro medan Jawi yo. Jamuan aku tak udut sih. Iya. Ngontor senoe kecil. Iya, iya. Ora usah sumbar sih to, sing dadi nyatane sih. Ora usah kuwatir, santai wae, pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik, nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lak sikate saka kene. Iya. Omong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Iya. Mungkin nek arep ndupak Ndoronto sing tak kepruk watu ndasmu lho Ndoro kowe. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndoronto sing nglantarke bekti nggih, Den. Ya tak tampa to pengestuku taman ana ya. Niki sangat angin kalau ndadosaken jimat. Ora wae mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk, nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya. Nun, kowe wani karo Sio Mandura. Lungge nganti si Woman dulu anak kisah yang buru perang bener apa lah leres kue orang lebur kisah yang buru perang terus kue wani karo si Woman dulu nge naik ngono bener nganti kaning si Woman dulu kene ulung no tanganmu tak buntu tanganmu tak kerincung si kelimu Petruk kue abdi sing ora manut karo pernataning negoro Ngamarto manut tak lebok ke bakun jalan lho kulacan lebok ke bakun jalan yo orang mingkowe ningkowe sak bagungnya tak lebok ke bakun jalan. Gong, Gong, ayo, ayo Gong, Gong. Sik, weteng kula ora edro. Loro kenapa? Mbung iki mak cenut ngono. Aduh tekan kula ngati edro. Ah terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Yo yo. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, ah pirang dina? Mun sedelo. Oh iya. Tak olesane minyak solar. Kampak kok solar. Aku menopo, mboten ngerti. Ora weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok ora weteng. Enggak, niki kan kula niku seneng dadakan. Nun sewu, Den. Nek sampean arep bondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nun sewu. Panjenengan nampa laporane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa laporane Petruk, kedadeane kaya ngopo? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadeane piye?
sampean purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Neng ngoten kula tak jujur karo sampean. Kula wani ngesun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani. Ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus 5 Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Darawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Darawati kepengin nyuwun pustaka Jamus 5 Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Darawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielikake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Darawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti Sinuwun Darawati niku Sinuwun Darawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus 5 Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus 5 Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungso ora tatanan dapure kaya ngono wae ngino karo Yai Prabu Darawati. Ngonten niku persis. Terus kula ya omong, kula ora ngino, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke terus dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kondo karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngira karo cengle. Semar ki kere kok arep mbangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi, persis. Terus kula muntap. Lah bapak e. Bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak dene kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampean ngono wis geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene sing ngulih kadek daning Baladewa. Menang bayang pustaka Jawus miang jimat 5 Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe liwani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura truk. Ah, kene iso menggale. Serada penak e wetengku truk. Mari, mari. Ngentut mak tus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah wong Dronto Sena gelem nampa kok. Wah, ya syukur. Piye, didupak saiki kok aja-aja wis. Gayamu warang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebab e sing goleki kowe ora ming aku. Nek aku wis sok jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Harukaca. Lho. Ndoro Harukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso tok jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras, nek ana masalah gering. Menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara aku. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong lara. Lah terus kula kepripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Harukaca ya terus nenggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Ih. Nganggo sungutku iki. Iki tak peres. Iso nggo nambani wong lara uripke wong mati. Anu wae truk kon netel wae. Mangane wirawiri, kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditadal mawon? Bundule atos sapa sing aku netel? Niki, niki. Ora aku meng ngigoh kok. Aku meng nganu kok apa jenenge? Inisiatif kok ora arep kon netel apa truk isengane ora. Wah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek diapa-apake. Nggih, manut wis pokoke totoh. Raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik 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 sik. Sampeyan nek ambles bumi kula le nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra njedul. Bagon kok ngejuk bumi ping telu. Aku metu. Gong, ngejuk bumi ping telu Darawati metu. Nek aku bahaya. Oke.
ngono wae ya, Truk, nggih. Wis. Kanthi ya Jer Basuki muga-muga slamet, nggih. Ono apa, Bagong? Anu mung jajal kok. Wedan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Diwas digejlobeng telu ora metu, ana. Gelo. Ha iya. Iya ta? Heeh. Kadang kala ya sok ora nganti ping 3 wis mentah. Iya. Kowe. Kowe. Ngene kok notok iki ora. Wis, ndoro karo kanca tekan kene aja dilawan, ning pokoke adek gawe cara piye ndoro karo kanca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe. Ndoro Antasena dundang kok. Oke, wis rasa kuwatir sing entuk beteng. Heeh. Entuk sing ayomi rasane kaya wis pading kae, Truk. Ayo. Tonto kowe ya tak ora. Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no, kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah, potol Rundra Gatotkaca ora ana sing gedruk lemah. Kowe karo aku almarhum. Ora sapa ditogong ku pikirane iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenehi penemu aman-aman. Pedro. Nun. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Nyun ngapunten Bagong kok sing marahi. Ngopo? Kurang marahi opo-opo. Wigatosipun napa Ndara? Rawuh mriki. Motol sirahmu. Menengo. Motol-motol ora. Motol po macuk. Anten apa, Den? Pedro. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwo Manduro. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane kula sadada matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwo Manduro, Pedro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasur yaning Bendoro, ing ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyenyamah asmaning Wo Prabu Manduro. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca, tinimbang aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mabano ketok pancat pun damu tak jebol dasmu untap ke nyawamu marang kayuangan ing Bathara Yama dipati. Mak teratap kula Den. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mabano tak pancat pun damu tak potol dasmu. Kok nganggu? Mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku sing enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming antri modar. Nek mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Napa to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sampai naik dhewe ora. Nek krungu piyayi akeh didomestani Gatotkaca ki lan ditata krama, Gatotkaca ki lan diunggah-unggah. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe. Ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mula nek sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Hati kaya kono wae sampean. Loro ati kula, Dek. Kula iki wong tuwa. Lha nek omah iki duwe anak bojo, mongko kula ya wis peputu. Lha nek iki kaya kono ora ati, Dek.
padang kok, Truk. Prek. Iki sampeyan iki dhewe. Nek arep mateni mang mateni mboten apa-apa. Nek rasa ngucap sing arek ati. Gatut kono. Ora krasa aku bareng gedhe kok. Watakmu kaya ngene. Kowe satriyane negara Ngamarta ning ora iso gagas. Apa sing diomongke Prabu Baladewa iki bener apa luput? Ora mbok teliti dhisik. Terus ujug-ujug sampe lajeng mateni Petruk. Yo nek Petruk niku salah, nek bener. Ini kula lara tenan dhewe. Lu wong kula dirancang-rancang nganggo tombak dodo kula. Lu aku aruan rek rasake ning bareng ming diswarani kaya ngono perih teng ati perih. Banget. Sampeyan mbok kelingan biyen jaman dijedi niku sing ngetutke sapa? Sampeyan dicemploke teng kawah kula niki mloya-mlayu teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Sebrene jari arengi joli. Cap gajah duduk. Tak enten-enten sing teko ming cap tikus duduk. Apa wangon ya urang kuwi? Apa nepati janji? Ora ati. Mun mang badani kula. Mang badani. Ayo iki tangane gak go motol. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatut Kaca. Kula ikhlas mati saka tangane bendara kula sing kula tresnani, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun gek mang pateni ning mang titeni. Sukma kula ucul saka raga ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ndara Pandhu Dewanata ya kok. Kowe ngapa nangis? Aku arep kelangan kowe, Tru. Genah utangku ora kesaur. Kebanget tenan. Bapak tadi sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandhu. Lho, Petro wis mati. Nggih, pun entek batrene. Kau rati ces mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petro? Putu sampeyan lho, putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatut Kaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandhu mudhun saka swarga goleki sampeyan. Ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rung tau munekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplan Ndara Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mula nek ora dikeplak kula meniki mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha ndo sampean. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Dra. Kita era berhasil. Ayo mlayu wae. Menengo wae ra cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae. Aku wis melu nangis lu, Tru. Tru, aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati di pateni Ndara Gatut Kaca. Wis pe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapakne, bapakne wis ora ana. Bapakne mati di pateni Ndara Gatut Kaca. Mbok nek aku anakku takon Ndara Gatut Kaca isih ngendi? Tuduhno ya, Kang. Wis minggat wonge. Wis opo? Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok.
Sendoro Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welas e karo anakmu. Monggo mau ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik-cilik ngendi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Aku muni anak cilik loro. Anak terpelu kok. Omah kok. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon, anak saya ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae, kowe nangis bareng. Aku ya melas ya terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Kang. Weh. Kowe wae. Aku ngopo? Aku kan meng pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Kang, salim. Yo. Mah. Ayo toh. Meng ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ampu kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Duh, ngrekoso iki. Mun Antarja teko tenan. Bagong, non. Petro ndi? Mboten nonton. Eh, blis. Yes. Penjuto. Truk. Hmm. Ya melu tengok-tengok nang kono ya. Emoh. Ya wae ditandangi dhewe. Kancane ya, Truk. Ora apa-apa, anggar kowe iku wani rak kono iki kaya aku mau lho. Aku ora ndek aji-aji apa-apa. Ora ndek kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jirih ora. Pokoke anggar tetek wani carane piye-piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ngaso Truk nang gon sing ya ndak. Awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mung suwe ajange dadange Bagong. Ya, ajange dadaku. Iya. Tantangan tenane nang kene ya, Truk. Heeh. Kelap-kelap katon lirgin tanging risang mawe gandrung Bagong nggih Ndara Antarja iya kok dadakan rawuh jedul saking jeron bumi goleki Petro nah goleki Petro Petro nang endi ya Gula ini Ndara Antarja. Ulak keplak sirahmu lho kowe. Omong nek Petruk ora ono. Hah? Omong nek Petruk ora ono. Engko ngapusi. Sing nanggung dosane aku. Oke. Nuwun sewu Petruk mboten nonton. Kowe mbudheke Antarja. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Truk, krungu e. Goblok banget. Nang gawe. Kuwi omongane kae mau nek iso alasan liyane to, nika wae radio ngono. Wah, Ding. Saman krungu napa? Kaya momongan Ro Petruk. Kula momongan Ro penyiar radio. Nika sanes Petruk. Petruk nang ndi? Petruk pun bali. Kowe ngapusi karo aku. Kula tak takon karo sampean. Saman goleki Petruk ajeng napa? Petruk arep tak rangket, gedene Petruk arep tak pidono. Ulungno Petruk. Tinimbang niku sing tak ajar. Lho. Kok njur nembet tekan aku piye iki?
Aku arep ajar salah apa ya, Jo? Lho. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Ontor Jo, tundang Jo ora gelem. Kok ngundang ontor ngono ya? Kowe ndek roda wae ana ontore. Wah, edan ngomongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petro ndi? Petro ora ana domonge. Petro ora ana. Yen ngono kowe gandine kowe tak cekel. Welah, carane sapi jagalan dhisik Antarjo. Nek wis tok jagal, aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarjo. Apamu sing tak wedeni? Welah dalah. Lagi iki Bagong kok duwe kendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele keliwat tanpa nganggo petungan anak-anak piro sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petro kantong bolong Petro iki kakang kowe. Petro iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kuwi lho. Fresh care. Wah, berarti sok tuku iki. Nek sisikmu nglothok tok blunyo suwis-suwis karmu kowe. Ora guneman karo. Petro kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Sermu piye? Kowe ora meneke Petro lakon tak katutke dosane. Oke, oke ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kok cahe mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe, Jojo? Kuwi lah keparat. Adikku Dimas Garukoco Dimas Antasena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresani iki wedi kabeh ora. Ora ana sing wani kok. Iki sing tuwa arep nyoba karo kagedayane Bagong. Ngaja apa kowe tak ladeni legane atiku. Ora minggat kene margane patimu. Jo. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sanghiwangi Semaya. Semar ki ya menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak nek kadigdayan. Ning kadigdayan iki aja tok gunakke nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunakke. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki digo ngayomi karo uripmu. Sendi kok, Pak? Aku muni ngono. Terus langsung dinai aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakke. Nalika aku nglamar bojoku karo wong maratuane ra entuk maratuane tak tamani aji-aji sirna margo lari loro-loro. Iki arep tak gunakke sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Sorejo. Penyakit kowe, hm? Arep tak gunakke kanggo kowe. Arep jajal opo piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang nek kowe ora mandek, mesti disemprit polisi. Waduh, cakae nek omong ra tau iso serius e. Hmm? Iki nek wis sambang tak tamake gunung jugruk segoro asat. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepekku ki nek sambang tak dumukke gunung wis jugruk. Tenan aku ora marah. Ora main-main. Ming tak dumukmu ngono wae. Jugruk ngiwa, jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa bae wae. Aku ora main-main nek percara iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake gunung jugruk segorasan, ra meng sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Are nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumoke tang dajamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Jo. Aja ngalamun. Aja ngalamun, aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ya. Jajal apa piye kowe nyembura sik nyembur ngono. Upasmu tokno nek nganti iso gawe mlonyo awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tangan
tanganku iki tiba ning jajamu. Ora amblong tekan mburi, serna gang sire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Wela. Meneng wae. Iki margane matimu keparat kowe. Piye, Kong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya rek kae apus-apus kaya kowe. Aku tau dikai adi-adi lo Semar. Iki tanggung grayang gunung kowe jugruk. Wah. Lenggai kapan nih? Oh, suwe kowe ra pas ra ono kowe. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tanahe, ora tanahe ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa, Kong? Wah. Asli aku ora goro. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-bali. Ora ana mungsuhe wae tanggung grayang tetep ana semen. Canekat kok aku. Terus tak iki nek nganti warnane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Belok. Terus Doron Torjo mlayu. Ngeleng ki apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru? Ah iya, Mbok. Ngomong mat pasak gangsir lho. Elastis wae ya, ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tak uyuane apa, Tru, men met aja, aja. Engko nek glagepen kaya jangkrik kae rasa, rasa duwe ra. Wis senengane. Wut Gong. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Hae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Hus. Patih Mandura kok Udawa. Pra pra wan. Prakuta. Prawan. Are tak tamani gununge. Hus. Mawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar arek dhewe polo wong loro. Heeh, iya. Men tekan kene, Gong. Heeh. Iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Kakang Sinuwun Prabu ing Mandura kon nyekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampen guyu bareng welo rupane Petruk karo Bago. Oh. Waduh, watos tengku malah. Petroy, nggih. Ndara Praguta. Wah, Bagong ae. Ngece we, ngece we. Wong kok pati kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kowe. Mbok ya wis ben ndokong kowe senengane. Wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Duk, Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Ken apa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora salah takon salah e, wak cekel engkuk-engkuk. Wak dengkek cengelmu. Mudar. Oh, ambok nggih, nek iso. Nek nek ora iso nyekel Petruk, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Wis iri santai lho. Lho.
ngopo kuwi? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, iso to manuke engkuk-engkukan. Mang Cobi, wani ala using tak wedeni apamu. Ora minggat lakon canda dening aku, sampeyan mungsu petuk kewirangan, Ndara. Prakuto jengkel kuat. Sinawi ku malah dal buku karpe dewi. Waduh Petro kantong boloso nyas Maranoto Mandura Prabu Baladewa. Saya ngilani Maranoto Mandura Prabu Baladewa. Eh Petro, kowe mbubarke lancur lancur pendo. Noto Mandura ora minggat gretel nenggolo jeblok dadamu. Lho.
Aduh kesel kan. Walah orang ngerti siwun Mandura kok duka tenan. Wis tok kantong bolong rami kacuk ana karo Ngamarta gretel nenggolan jeblok metu muslonong. Nenggolo gedhe banget metu. Murup sak obor pucuke. Hah, ngene ora mulih. Neng Karang Kadempel mudar tenan aku. Aduh. Gong. Delok ngapura ya le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Monggo kowe nek mlakue pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu, Gong, kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petro nyunyuk nenggolo. Modar kowe. Loh, Gong, ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar? Aku iki takon kok, takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang di alem-alem kok bareng mlayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Ah iya aku ya wero. Petro kanong bareng ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggolo ndasmu. Kowe klepat mlayu aku bingungi jajake lar ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Walah mesti ora slamet, Tro. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus? Wah, wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20. Ming rinding nganti diselip Baladewa. Untung ra konangan ya, Gong. Aku kuwi bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti wong ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukange ojek. Ha iya. Lolo Inenggala. Alhamdulillah selamat tekan kene aku, Tru. Iya syukur. Iya iki. Ayo mulih saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulih cilaka tenan. Nek aku nek mbangane mulih lu wong modar kok, Tru. Nek aku lho mergane ngene. Etungane kowe nek wirang, kuwi selawase urip wirang, Tru. Merga wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek kantri manut aku lu wong mati mangane wirang. Oh ya kok. Ah iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka jamu lima sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis klet pirang taun kene ana tangga teparo. Alah Petro biyen tau dikongkon bapakne ora iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek manut aku lu wong mati. Nek mati? Mati aja sumelang, mati ki diperang telung perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama? Mati utama iki matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga petuke widodari. Oh iya kok. Mati madya? Mati madya ki disangkani saka lara. Wis warga pantraka gumantung perbuatane nang alam dunya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa karo Gusti sukmane ngramyang manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu pendak malam Jemah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mula nek cara aku mbangane mulih, terus kae, Tru. Iya, Gong. Nek teruske pokoknya aku mati, matine mati. Nesta. Utama ndek. Kleru kata-kataku. Ya. Mati utama rasa kuatir. Ngono ya, Le. Kok ngapa? Wis. Kowe maju wani ra, Gong? Wah, aku cecok ora. Nah, aku terima ora mati apa-apa. Ora mati mati, ora mati utama, ora mati nesta. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin lakoni mati utama ya lakonono. Nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku anu pengikut. Wis. Ki Gong, dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamit no sisan nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000.
berarti aku mati. Wis ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Mung tak niati nglabuhi bapak kok. Sip, sip ngono ku sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuandane kukupen kuandaku ya, Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kan wae ya buntel sarung wae ya. Hus. Ya mori kok ya. Ning nek kowe remuk, wis rasa digoleki, pokoke aku dianggap mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae. Dul. Kae mesine trontong ta, Tru? Heeh. Popah yu. Wis pokoke disak dol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soal iki arep anu semes-semesan. Apa, Tru? Kuwi lho, akhir pelajaran iki lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semes anu semesteran. Heeh. Wes karo titip bojoku ya. Oke, okay, oke. Okay. Dijapi ra? Ra sah. Kok njur niate dijapi ra. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kok njur. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Okay. Nyo. Kok graji iki piye? Apa? Bendho. Oh iya. Polinggis. Oke. Okay. Nah. Wis maju ana, Tru. Tak dongak-dongake wis lepas opanane jembar kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo-karo aku mati kok. Wah, musuh nenggala ya sida modar tenan kowe. Ayo, amuk Suramrata, Jawamrata imbang yen padha-padha. Iki bendoku Sinuwun Mandura acangi jembar legane atiku. Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Wani napai kridane Nata Mandura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mandura. Wis ora sanggah kok ngomong. Demak bengok ora. Petruk teng mriki wis rago tekaning mati. Walah dalah, wis lah dalah apa? Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala. Amake gunung jugrung segara asat. Lah, iki tau nggo nyolong degan ping telu rakonangan. Padha-padha ambuhe. Walah dalah. Sayange marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Sayange cek marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Petro Taman Nenggala jeblok dadamu. Mantap. Mati kowe.
Thank you.
ayam atau makanan apa biasa. Lur. Oh yo, sik. Kacol kacol